Pokoknya sedaya saged diaturke. Ampun kuwatir, ya. Antri satu persatu. Sekarang menurut audio production. Obat lelahnya konco siluman. Ada Movi selalu di hati. Ada juga Sekar menur audio profesional sarjana Indonesia. Oto Movie. Ora ana rong tau donyo dadi presiden ribet samudon parame. Masih. Jarine kasus ngono, jarine kasus ini ning ra ana nyatane. Dadi korban ambisi orde baru. Dadi korban ambisi reformis palsu. Senajan cacat nanging ngerti batin. Andi kucing andi LSM apa ormas apa mung RT kelingan wolengmu sing prasaja. Ayo Bu Darsi, sawer-sawer. Ngomong rayowi jagat raya. Yo, Indonesia icing-icing aham aham. Ojo boleh. goyang dong, asik. Ayo kok, ayo kok. Patia patia patia. Ngamuake sing rumangsa kelangan. Karaya sing slilo dadi Iku yang bersama ibu-ibu dari Sanggar Senam Konco Sayur. Sekian cacat netramu nanging ngerti batin. Ganti kucing ngerti astagfirullah. LSM apa partai ormas apa mong ngerti.
Terima kasih buat Wahyu Ajis dan konco-konco. Iya.